والفائزين ودخلنا في زمرة الصالحين في زمرة المتقين ثم الصلاة والسلام على محمد سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد para hadirin para rawuh jamaah singkatan Sambidojo singkatan Sangko Hormati niki agendane dalu menika di samping ngawali rutinan Pak halal halal menen nggih para rawuh singkatan Sambidojo manungsa niku boten wonten critane kok kemudian dhewe niku kok iso lepas saking dosa manungsa duwe dosa niku ya wajar. Sing ora wajar niku ketika dhewe niku manungsa duwe dosa tetapi ora krasa duwe dosa. Niki jenenge ora patek manungsa. Apa maneh dhewe duwe dosa tapi terus-terus nglakoni dosa. Iku gak wajar. Utawa duwe dosa tetapi dhewe niku gak pengin bali nyedhak karo Allah Kang Maha Kuwasa. Niki yo gak wajar. Ora wis tengkangan sangir yo. Dosa niku pamaputen candhane mboten neraka. Dosa niku iso teko nang menyang neraka yen dosa iku kegawa ngasih teko sedo. Terus durung dingapura iki teko neraka. Tapi kok dosa kok iji ana nang donya kanthi ateges taksih dipun paringi kesempatan dingapura. Mboten napa mboten. Tapi yang dosa kok teko alam boko kegawa ngasih sedo di orang duwe tinggalan putra sing jawa sing gelem dungo dosa niki iso dadek no seksa nang alam boko dituruhi malaikat malaikat bendi bendi no goro-goro nyemplung nang apa kuburan gawa dosa mungkin aku buatan ini orang usda yang katan sambil yo tiang di pangapunten. Aja njur kemudian dari niku kok bangga karo dosa. Dosa kok bangga. Tapi anak ora tau mau sing diku bangga karo dosa niku. Wah iso digawe dosa bangga karo dipilare. Kancane nek tak kira sak kantem aku lho limang krak dhewe lho gandeng gandeng to. Limang krak dhewe kok apa jenenge bang? Bangga. Menang judi malah apa jenenge bang? Bangga. Naudzubillah min. Ora wis dilakukan sak milyo. Dosa niku pangapunten ampun jur kemudian kita bangga karo dosa tetapi yo aja jur kemudian awake dhewe menika wet tegese anu apa jenenge wedi balik gara-gara duwe dosa wedi nyedhak gara-gara kakean dosa niku goblok banget to. Lah kok saged contoh ngaten lah aku ki sakmono salat kok yo ditampa dosaku akeh lah aku ki apa kejenengi nyedak karo Gusti Allah aku jadi itu gak patut ya aku ini dosanya agak lo bangun punten ya kita ini kelambinnya yang reget itu yang jenang ubah-ubah jenang peceren le tambah reget lagi nama buat ini kok siji tambah reget pimpin lo tambah najis ngerti awal di kelambinnya reget hatinya reget privatnya reget kupingnya reget lesannya reget tangannya reget kabeh awalnya di reget nyemplung sing laut sing luas sing jembar ini apa buatan ini ben najis-najis ini ku apa kodohi ilah bila pangapunten ketika seseorang itu melakukan dosa tidaklah jangan dan janganlah kemudian kita tersenyum di dalam melakukan dosa itu. Nah, awak dhewe kok bar nglakoni dosa kok ngguyu ngalamat pas wakal bu artine dadi atos mlon mlontos. Sing sapa wonge dhewe ku nglakoni dosa kok karo ngguyu gitu. Dhewe niku bakal sampe niku iso nangis nang kuburan. Tapi dhewe niku kok nglakoni taat kok karo nangis, dhewe niku bakal ngguyu nang kuburan. Jenengan milih ndi? Milih nang kuburan nangis nang ngguyu kan? Ibu ya, tak ikut dini ya, nang kuburan buyu ya orang kan. Nang nang dulu kuburan buyu ya, ikut dini apa mana nang jero kuburan juga buyu. Ini mungkin iya, tapi orang sih dia orang orang. Allah masalah alam Muhammad. Orang jamaah sudah ikatan sahmi dulu, saya ikatan sahmi Allah hormati. Allah masalah ala sayyidina Muhammad. Bila dosa ini tuh sakit dicandai, koyok-koyok undangan yang pangeran.
Lere awal dhewe sing duwe dosa sing akeh diundang mboten mawon. Aku iki diundang karo Gusti Allah kono kon Bali. Mila tiyang kang dhewe niku tobat niku lak wong sing at-taubatu wa rajah. Wong tobat niku artine bali. Tegesipun ketika orang itu bertobat artinya dia itu kembali. Bali napa kembali marang Gusti? Gusti Allah. Janganlah kemudian pangku tidak awak dhewe gelo nglakoni salah lan duwe salah duwe dosa. Tetapi awak dhewe gak gelem bali malah kemudian apa? Protek karo Gusti Allah. Aku ku nek bali karo Gusti Allah ege-ege uripku malah tambah kepon-kepon kaya dhewe. Aku dhewe wis tak rewangi salat mangkat, tak rewangi poso, tak lakoni, tak rewangi malam Jumat aku yo mangkat, Jumat sore yo mangkat. Uripku malah kepontal-pontal. Tak ada kata-kata yang aku tambah ibadahnya. Dan kalau gue selalu malah tambah kepontal pontal juga ngapunten. Mungkin sih mungkin ono sih kabus kaitan itu. Tapi paham pun kan ojo-ojo kemudian ngait-ngait akeh ibadah yang awal diri. Maka ibadah yang awal diri itu kalau akeh-akeh masalah sing ditompo atau sing diadapi karo awal diri. Allahumma sholli ala Muhammad. Gusti Allah itu moho pinter nyimpen apa itu jenenge obat nang jerone nyimpen tombo nang jerone paite obat lagi napa kok tadi Gusti Allah niku maha pinter nyimpen etes nang jerone paite godhong etes tapi orang pangapunten ketika tidak bisa mengambil sebuah iktibarnya maka yang terjadi biar iki paite ratu bilang tetapi dia tidak tahu kalau justru pahitmu kuwi lho, itu solusi gawamu. Kuwi lho kadang kala pangapunten ana wong sing dhewe niku lara ati barang, yen apa mboten niku. Ana wong sing dhewe niku apa jeneng? Dilolokne karo kancane. Ana wong sing dhewe niku apa siki digundengi karo kancane lan sak pinunggalane. Lha pangapunten, ketoke menurutmu kuwi apa jeneng rekoso tapi bisa jadi kuwi undangan saking Allah kan bahwa kuwasa. Lha tegese undangan kuwi Zauk nek ketika pamutun awake dhewe niku kadah kala niku nek pas saat iso ngrasak ning ibadah niku lak malah pas susah atau pas bunga. Jenengan niku lha nyebut Gusti Allah ki tenanan niku lho, kerasa tenanan niku lho ketoke pas susah atau pas bunga. Kuwi lho pangapunten yen pada saat awake dhewe pas bunga ki nek nyebut gampang tenanan. Ya wis tak karo Gusti Allah ya wis ae pas bunga lho awakmu iku lali-lali karo aku. Ya awakmu wis akeh susah wae ben kelingan karo. Lho, iki masuk apa mboten ya dereng? Masyaallah, Allahumma sholli ala Muhammad. Lho gara-gara ngene niku awak dhewe dislentik sakit-sakit lho lagi ngerti lho poso lho ta. Ten mriku niku terus kemudian akhir dumone iku terus tenangan dia dua sujudnya sing wis mati cicit-cicit dua sujud tarpa kan kae sujudnya terus kemari rodok suwi sujud iso ya pian ora trimo suwe cek karo monggo barang cek karo dumo-dumo suwi pian gara-gara napa iki niku dilengki secara ati jenengan remuk ajur kaya dene pangapunten napa jenenge sego bocek kelangan karet itu urip ku tanpa kowe kaya dene iso saka sego kuci kirangan karep apa ambyar. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi pangapunten secara roh kaya-kaya Gusti Allah ku majedhep ki awake dhewe majedhep ki majedhep ki tiyang kelowo geret tiyang kelowo kagum napa. Enak iso rasane lezat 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 zikrillah. Lezat enak yang zikir karo Gusti Allah, enak itu karo Gusti Allah, dulu nasa tuh mami, ya Allah, Gusti, lama naik, ya beragu. Nerah aja biasa tuh. Allah masuk dalam sini Muhammad. Tapi nenek masuk. Allahumma istiqroah, sahara sahara itu mana sujud itu masuk. Fui ngasih beragu isu penjut yang beragu isu penjut. Allah masuk yang ada sini dalam Muhammad. Orang harus diingatkan sambil dia diingatkan sahwa mati. Bila ketika wedhuin duwe dosa, janganlah kemudian kita putus asa kalau tuh goro-goro duwe ini dosa. Sebab nopo ada iku minan dan bikaman ladan badahu. Tiang sing duwe niku iso tobat apa iku mandek cek lakoni dosa kaman ladan badahu. Koyo-koyo duwe niku orang duwe apa? Orang duwe ini apa jenenge dosa. Dosa ini tinggal pola kali Allah SWT.
Tapi pangapunten, ulah bodho niki awak dhewe nggih mboten paham jur kemudian apa premene dosa cilik. Halo aku karo budhe kae kapaten duwe dosa cek aku kok ketemu yo kok sadrene pengajian kok sama dosa kaliyo dosa rasan-rasan. Lha ngono iki. Ngrasa dosane dosa apa cilik? Cilik lho aja kramane dosa cilik. Dosa gedhe yo aja diremehne dosa cilik yo ora entuk apa jenenge diremeh. Dawe lak cetok la sohiratam la kabir la sohiratam al israni wa la kabiratam illa ma'al istighfar orano ora iso den akoni dosa cilik ketika dilakoni terus menerus lan ora diarani dosa gedhe yen gelem ditambahi ditutupi ditimpal karo istighfar jaluk ngapura. Ora wis dengarkan samino yo. Bicara tentang jaluk ngapura, kita ning dalaman ping jamane wulan poso insyaallah nglewati telung mangsa kang beda. Awalul rahmah ausatu maghfirah wa akhiru mithqum minan nar. Pertama adalah rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ya, jangan tenek nek untuk rahmat Gusti Allah selamat. Oh iya, jangan-jangan yang mahamin ya. Sing nomor pitu apa rahmat awalu rahmat awsatu maghfirah. Sing nomor kali sedasa ingkang kaloro niku maghfirah pangapuranipun Gusti Allah. Sing terakhir ikhtul minar merdi kosoko no neraka. Insya Allah dosa kelapatan kita kali Allah lirikun hablum minallah istintek muspro. Sebab awal ini melakoni poso. Tetapi poso sing cetok sing sengger Allah. Tapi pangapunten dosa kita kali sepodo lirikun dosa kita kali panco dulur panggo bolo sapa neng wong tuwa orang tuwa sapa neng sapa-sapa sing gawe ana itu sapa neng sapa-sapa sing mbok rasane bedino itu niku ora iso gogrok yen awake niku apa ora padha ngapura donga pura mula janjane asline ulang bodho ngapura donga pura niku lak ngaturaken sugeng riyadin mohon maaf lahir dan sing lahir niku dibatin tapi sing batin kudu dilahirke. Tapi kadang kala awake dhewe ra ngono sik. Awake dhewe niku pamutun. Yo sing ben salah yo awake dhewe ra matur ben salah yo apa tak dremo ngaturaken sugeng riyadin. Lho iki napa mboten iki. Padahal pamutun leh gojak iki ngalor ngidul wetan mulon. Monyet leh ngono kuwi masih tiri-tiri urip ditulis dadi buku ya. Ana ora sing model ngono kuwi. Lho niku nggo panggah ustate padha jamaah padha ngaji niku ya padha lho. Iki kadang kala sing dirasani nek ra ustate padha ya padha gak kanca jamaah lha ngono. Masyaallah. Nah, aldo pilah iki. Nyata dhewe pikir wong iki dhewe-dhewe. Ana tipikal wong dhewe niku makan ngaji dulu, makan ngaji. Ana sing dhewe makan ngaji ning pangkon ten nyatan tipikal-tipikal nyatan tipikal wartawan. Heeh, nek nyatan dhewe iki senane sithik-sithik. Tukang wartawan. Niku enek dhewe-dhewe. Wong ngono kuwi enek. Ana sing modele produktif untuk tukang woro-woro bareng yo enek. Ana sing tukang wartawan bareng yo enek. Ana sing tukang komentator bareng yo enek. Komentator yo dadi komentator. Lho rasane Pak Ampunten pemain sepak bola kalau iso seru gara-gara ana komentator. Ana komentator ra penak lho. Oke, 01 digiri-giri to. Diberikan benar-benar buat nomor digiri. Ya jebret gue. Seru gara-gara enek komentar. Komentator. Tapi kadang kula atine waduh niku lak ora patah cocok karo komentator. Kene apa mboten iki? Bener yo kok komentari apa meneh salah luwih mbok komen. Selamat buat komentator Allahumma. Amin ya. Masyaallah. Na'udzubillahi min. Ora wis dhewe ngaten sang biru yo saya ngaten sang kula mati. Bila janjinya asli pun sampai mengapro, dunapro, tinggal betul-betul orang bodoh. Jadi janjinya asli pun dia diutarakno. Contoh misal. Orang lagi jadi enggak halal di halal. Contoh. Di aku ini jaluk halal yo. Dan apa halal ini aku mac gori ini dengan apa pas dengan tu orang boilan yo. Aku orang ngomong ya. Jadi di halal. Kalah deh, oh dia betul nopon. Lepas kesan deh, baru ni kok kalau ya diteri jangan goreng ni, ni jangan goreng ni jen. Lemon, no, mana halal bi? Halal.
Contoh liyane yo akeh, de apa aku ndek iki dhewe srandalmu sepurane yo lha apa lha tak gosok bareng-bareng lho. Kuwi jenenge apa jenenge dosa berjamaah gitu. Dosa apa berjamaah? Berjamaah. Lha cak mondok. Srandale dhewe ilang ngene. Terus mesti sandalku ilang dhewe nggo srandale kancane. Sing jenenge kancane men sandalku ilang dinggo kancane mereh. Sandalku ilang banget. Padahal sing jupuk wong siji tok lho. Iku dadi wong sak pondok dadi dosa kabeh. Gosok pake alias gosok berjamaah berjamaah yuk gosok berjamaah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad bila at-ta'ibu min adz-dzambi kaman la dzanba lahu apa jenenge wong sing tobat saka dosa iku jan kulo tak iki terusane niku kaya dene dene apa ora duwe dosa di kampung karo Allah kan Allah amin Allah sing main dulu Maru saya lebih aneh. Kono kuli nang kuli sukunir. Saja balik pulang dia sama. Oh iya saja kau kan. Orang hadir, orang aku, orang jamaah sedaya kata sambil lu jawab. Kurang bodoh, jadi kau yang wong sing kono kono malah awak di sini. Kurang bodoh, apa yang aku ni dosa? Cukup kurang bodoh malah pangkat bodoh. Ano? Ano? Mengkono kono kono ni. Tuku telo nang Surabaya bulan nemoto bulan bodo pamer bondo malam bulan bodo pameri angin cocok mas biasa tadi dulu tinggal di bodo tinggal kampir kurang tuh kurang serakin lemana kurang renteng ya lah wenek kayak gini bilang gitu kayak gila assalamualaikum nek salaman lah iya sekurane ya iya ngono nek salaman sepuluh riyal suwi banget iki sebab iki kira kok digen karo ngene ngono kuwi iki wong kono nek jamaah aku tak jamin ora ono Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad lha kok ampun kan wong iki duwe skenario urip dhewe-dhewe to kene apa boten orang itu punya skenario hidup masing-masing. Tengkuran bodoh ini lah kemudian awal dia ini kudu iso latihan belajar untuk kemudian awal dia ini aja gampang mengoreksi orang lain. Kenapa sih awal dia ini kadang orang ini sibuk mengoreksi orang lain tetapi awal dia ini gak sibuk mengoreksi apa ya? Dewi. Padahal pangapunten sama awal dia itu sibuk mengoreksi orang lain maka energi kita akan habis untuk mengoreksi orang lain. Lali awal ya? Dewi. Setiap A kita itu mempunyai episode masing-masing. Setiap A orang itu mempunyai apa kejenengi? Periode ini dewi-dewi, duwe cerita dewi-dewi. Sing apa sing menurutmu apik gak mesti apik karo sing lakoni gak mesti. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mulane pangapunten wis dadi yo awake dewi wis rasa ngoreksi karo liyane. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wis hitung-hitung awake dewi sadurung awake dewi diitung dihisab kali Allah pangeran. Guru Piyastu kalau telah panjang sedaya diperparingi kekuatan dan Allah kan berkuasa enteng iman enteng takwa enteng minta yang perintah agama tapi sangin balak lah ini cono kemuka sedaya kalpangan dosa kita dipun ngapura sedaya ngapal kita dipun tombo mungkin kalau telah panjang sedaya termasuk golongan manungso kan contohnya akhirat suarga Allah amin ya Rabbal amin. Ora wis tengkatan sambil yo kalep-kalep ora wale saking kawula lirikun ingkang patah paling panandika niku estunipun kawula kula secara pribadi aturaken dalam asma Mas Rifai aturaken sedaya kalepatan badan jamaah ingkang sami rawuh kekalutan darul niki uga lumantar dumateng para santri-santri mbah wonten atur kang kalantur tumindak kang tepi saking pitutur kang luhur ingkang mungkin permane nate nyakiti manah panjenengan sedaya ingkang kula dawuh sedulur estu kula nyadong kafur pangapura sedayanipun dipun ngapura. Dipun ngapura Bapak Ibu. Khusus untuk pangapunten khusus dan matur nuwun khusus datang sedaya keluarga ageng Bapak Sutresno sakalian Ibu Nurhayati. Karo to Bu Nur Hidayati. Luwi matur nuwun direpoti jamaah ben jemuan lan nyuwun pangapunten sedaya jamaah kalih kula piyambak. Mugi-mugi terus
ngerti kore mantan kula. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kita ingkang sami rawuh hadir wonten ing majelis punika kanthi lila jembaring rasa nyuprih ridho uga pangapura dasaking Allah kang kuwasa. Ugi kita ingkang sami kempal punika ngikhlasno nyuwun ngapura paring ngapura dateng sepadha-padha khususipun ingkang sami rawuh dalu punika mugi estu Allah kang kuwasa ngapus sedaya kalepatan kita zahir batin cetha ngamal katampa muga-muga pikantuk ridho bejo donya akhirat swarga kanthi panjurung donga ja'al Allahu minal a'idina wal fa'izina wal maqbulina taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim, amin. Ya rabbal amin. Kula hadirin para kulo jamaah sedaya ingkang tansah mulya, ingkang sami kula madhi menawaken pengantun sama kita tuntut madhi. Rabbana ya rabbana. Sedaya kalih istri kalau mari kita badhe anggen nyalani pares karo sami tok siti. Ana nggih. Pak sedaya ingkang dereng kelas saged dipertahanan niku sasa pondo. Sing wis telas niku. Kudu-kudu kang sugeng kudur kabeh sareng ati mawon sedaya kabeh majelis bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kadang kakal tepang kudeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunubana Rabbana.
Allah'a emanet.